Bagus tenan bae. Darahku ya. Aja nyedak-nyedak. Apa iki ketok tenan? Lha kok wis aku ya. Aduh. Apa dikeki ngono? Gak rahasia lho. Coba kowe guyu sithik. Lho, lah kok untumu rong metu? Lah piye kowe? Iki wis tak pasanke ya. Lah wong iki arep rabi kok tak pasang tusuk ya kesuwen. Mbok, tau tak kei duit ya. Tapi ora apa-apa. Lagi ketoke mok Bang Jonde iki kae le. Ora wis. Lah kere lho le ora tau adus lho kuwi. Kula nuwun. Monggo. Napa niki leres daleme Mbak Ronda Dadapan? Nggih leres. Lah kowe jenengmu sapa to? Kula Klenteng Kuning Mbak Ronda. Klenteng kuning tunggale iki mau sing klenteng abang biru ijo mau. Niku wau Mbak Yu kula. Lah Mbak Yu kuwi ayu-ayu bendhe wangi kok. Wis saya kere kok ono gambungmu kaya ngene to. Sayembara papa cacahe. Sing ternyata kok ya urung eneng sing nglaman anakku iki jane anakku iki payu apa ora to jan? Ora payu, Mbok. Wong ganteng wereng kek awake lemu, body, ombok tur gedhi lho. Kok ya ganteng payu-payu iki janjane iki apa wong wedok-wedok iki ora pengen duwe bojo to jane? Anakmu pelah, Mbok. Lah piye sepine kaya ngene lho, Le. Aku ki mboke ya kuwatir tenan iki. Mbok sih, Mbok. Iya, Le. Iki aku wis wayahe medun urung ya, Mbak? Kowe aja medun sik, Le. Ngenteni jodohmu sik sing mbok karepke. Engko nek kowe medun sik kok sing umile ndak kleru. Berarti aku tak ndelik ning kene sik. Iya, diteliti sik ya, Le. Tak delok kon dhuwur lek no. Jaman saiki nek arep rabi iki diteliti sing tenan lho, Le. Aja buru-buru kok nek kleru. Manut mboke. Ya, hati-hati sik ya, Le. Nggih, Mbok. Tadi sik mbok menawa engko nek ana putri-putri bingung lamar kowe ya, Le. Nggih. Nggih. Niku sinten nggih? Mboke kok urung tau ngerti ana cahayu-ayu kaya ngono kuwi. Iki kula karo adik-adik kula. Putri-putri saking mriko adoh kono jenenge lali. Lah kowe duwe wigati apa kok teko kene, teko ngene mbok ora dapat iki arep ngopo wong ayu-ayu. Kula ajeng ngunggah-unggahi Kang Mas Andi-andi lumut, Mbak. Apa unggah-unggahi andi-andi lumut? Nggih. Kowe wis maca sayembarane ta, Nduk? Nggih, Mbak. Lah kok ora ndang teko-teko. Lah iki ya kepengin ngunggah-unggahi. Nggih, Mbak. Aja maju-maju, Mbok wedi. Aku badhe ngunggah-unggahi. Kenapa leres? Oh. Bagus tenan bae.
darahku ya. Aja nyedak-nyedak. Apa ki ketok tenang? Lha kok wis aku Ya. Aduh. Apa dikeki ngono? Ngarai gak rahasia lho. Kurang Kang Mas kok putih kok. Ora, kita tak ora krungu wae ya. Iki piye? Sido arek lamar karo anakku. Krungu sayembara karo mbokku nek kakangan Dande Lumo sing jare bagus banget. Pengen golek bojo, jare wis kebelet kawin ngono lho, Mbak. Apa iya nek tak tekoki jarene kok ora iki? Piye? Apa ngampet apa piye? Wong iki tak hayang kawin ngono. Lah, kowe jenengmu sapa? Aku sing mblenger-mblenger iki Kleteng Abang. Ya wis, saking ngene wae ya, Nduk. Nek kok yayu meneh sing dandan meneh ndi to, Nduk? Oh lah, aku mau ki krungu sayembara terus marane ngene Sarana Delia. Wah, Amplas wajahku, Mbak. mare Pak Budi kuwi to. Heeh. Lah kowe mau dikei gratisan apa bayar, Nduk? Kon bayar separuh. Oh, ya wis, berarti karo wong masyarakat Karangturi iki berarti apik tenan ya, Nduk ya. Apik banget kae. Ya wis tenono ya, Nduk. Tak lamarke anakku. Abang urung, Mbak. Ah, abang banget ngantek kaya dubang ya, Tekan. Ya wes, aku ganti omong nih kakak Dande Lumut. Masa nek aku sing ditampa jamu lagi. Mestinya aku yang sing ketompo. Tapi aku sing ditampa aku digeto. Ayu bekas seyuyu kakak. kowe wis krungu apa urung to, Nduk? Anakku sing ngomongke wis krungu apa urung? Ya rada alon-alon aku rapati krungu lho. Anakku urung gelem, Nduk. Jarene kowe ayu, tapi kowe bekase susu kangkang jare ambune amis sih, Nduk. Piye? Aku mau jane mau nyabrang to, Mbak. Njaluk pamudi. Lah aku ngerti lho diwiti saka dhuwur lho, Nduk. Kowe ora kena ngapusi. Saiki ngene wae anakku ora gelem wis bali aja dadi atimu ya. Ya wis, kowe ora gelem to awas. Amis, Cintaku mbok tolak dukunku bertindak. amis. Kowe wis bekas seyuyu kakak. Wis tak kei jaran goyang seneng Kowe ya arep ngamar anakku, Ora Nduk. mempan. Nggih, Mbak. Ya, saya tak tarekkan tanana ya. Nggih. Semoga ketampa ya, Cik. Putraku siang anak putri kamu gaunggai. Amis, Mbok.
ada Siti lho. Wis bar disun Iya, Dok. kakang emang lah. Lho ditulak anakku ki wis krungu to. Ambune amis lho. Mambu we. Allah mbok. Lah piye? Masa ya ora ketampa to, Mbok. Lah anakku ra gelem terus piye meneh? Padahal kok disun Siti wae. Lah sithik ae anakku njaluk eski sing anu lho, sing murni. Nek ra murni ki ra gelem lho. Betul, Mbak. Wes balik Nduk. Ya wes. Ngono. Lho, aja cecak-cecak mboke wedi. Iki kok ketoke kok anu wonge bangkok lho iki ketoke iki. Lah gede banget iki. Anakku bersemono nek semono kok aku iso ngayahi to. Nggih. Lah iki kunting jomba. Lah kersane jemur iki napa? Kula niku sepengi ra iso turu. Ah tenane. Mung pengen unggah-unggah. Iya aja nangis to, Nduk. Lah kowe unggah-unggah mau wis pamitan Mas Larto apa urung? Unggah-unggah. Engko tak kei dhuwit. Loh, ya aja ngono, Nduk. Anakmu bojo ana. Ya engko tak bojoke ya, Nduk ya. Tapi aku ora pengen duit lho. Jos. Coba kowe guyu sithik. Loh, lah kok untumu ora metu? Lah piye kuwi? Iki wis tak pasangke ya. Lah wong arep rabi kok tak pasang sik kesuwen. Tenan, Mbok. Tau tak kei dhuwit engko. Iya ya, ya wis ngene wae. Pasang untu ning kono wae Pak Daryo kok wae cedak, Nduk. Resah dadok. Ya Mas. Ora ngubur utune. Kok meneng wae. Loro untu. Ya wis Nduk, tenanan ya, Nduk. Iki jare kok karo aku. Apa ya? Gede. Bodi. Oh, motor gede. Iya, cocok ya, Mas. Oke. Ya, tenanan ya, Nduk ya. Tak takonane sik. Inggih sih, Mbok. Mbok simbok. Senajan ayu bekas sesiyuyu kakak. Apa iya to, Le? Bocah Tetep ayu bahasa kabeh. amis kabeh. Ya Apa iya? Mbok tolak tenan. Iya. Sing ganteng bojoku. Jenenge bojo. Iki jek eneng neh ra, Mbok. Ora masuk Coba ya, memang Le, ya. kabeh. Tunggu wae. Ora masuk. Mbok sih, Mbok. Iki sapa? Aku ya ora ngerti lho, Le. Ana wong edan rene ya, Le ya. Tapi ora apa-apa, Mbok. Lagi ketake wong bangsa dhek iki kae kok, Le. Ora apa. Ora wis. Ora. Lah kere lho, Le ora tau adus lho kuwi. Kula nuwun. Monggo. Napa niki leres daleme Mbak Rondo Dada, Pak? Nggih, leres. Lah kowe jenengmu sapa to? Kula klendeng kuning, Mbak Rondo. Leteng kuning itu gale iki mau sing leteng abang biru Nggih, ijo mau. Niku wae Mbak Ayu kula. Lah Mbak Yu ki ayu bendewangi kok. Kowe kaya kere kok ono gambungmu kaya ngene to. Lah kok ngopo rene? Aja iki wedi aku. Kula sing unggah-unggahi Kang Mas ande-ande lumut, Mbak. Lah. Piye kaya ngono kaya ngunggah-ngunggahi
kanggo klambi ora pokrot sing pecotot kaya ngono lho. Mbok ngayune kaya ngene. Mbok. Ora wis. Ora ames sing paling kere le. Alah iso. Lho, klambine kaya ngono iki lho. Lah kowe baguse kaya ngono kok. Lho kaya ngono iki. Kenapa ora didandani istri to? Lho. Hah? Kok kuwi aku wedi aku. Lah wis piye? Kalau piye? Ya aku arep pengen ngunggah-unggahi Kang Mas Andona Rimut kok nawa. Tenan karo ngunggah-unggahi. Nggih, Mbok. Tak tarekke engko nek kowe ditolak ya aja nesu ya. Saiki bangko, selak kuat ra. Sakniki, Mbok. Ya wis, tanono ya. Dalem sih, Mbok. Masya Allah. Oh, Simo, kula angge burung. Simo, kula bakal arep medun. Senajan Allah menika putra Kang Sulo. Rapopo, Mbok. Penting ora kaya emang amis. Kosek wae tak omong le. Kowe kuwi apa ora kleru to le. Wong mau sing ayu-ayu ora gelem kok kere kok ngono mbok tampa iki terus piye to le? Ayune kaya saksine kaya. Kuwi golek tim make over dadine jos. Oh iya ta. Penting Le? ora kaya kae wis bekas iyu Kangkang. Kono emang lho. Si nyabrang kali diambungi. Lah wis bar dikokop-kokop yuyu Kangkang kok ngene aku ya wegah. Tenan kowe wis gelem tenan le. Engko tak dandani ya Cahyu. Ya wis ngene ya le. Ya. Nek pancen kowe wis gelem Ya. tenan, iki wis dadi jodohmu ya le. Nggih, Mbok. Mboke salah ra betah ndang dandakno. Kowe salah ngene Pak. Budi Nagelia ngono ndang dandakno. Apa, Mbok? Aku salah ra kuat lho le nang kere lho mbok tampa. Ora apa-apa. Kuwi ku ya dadi ayu lek tak permak. Oke, salon sing jos. Ya wis coba.